Ya. Yeah. Niki pun wonten pamundutan dereng. Niki kula enten pamundutan saking bapak e dhewe iku. Nggih. Caping gunung. Pak Trimo nggih. Dibawani. Sapa sing bawa sing mbake tani buari sapa kuwi? Bu. Iya, sapa? Sapa? Nggih, Bu anu wae, Bu. Nggih, Bu Ariati. Wah. Nggih. Nggih. Iki masuk. Niki mau jenengan maslane apa, Bu? Masuk ngoten. Ha, nggih. Lho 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 lho. Idolane ngono arepo cilik normal lho. Ha iya. Sembrono. Eh, Mbak, aku laturi jumeneng, Mbak. Oh, ngaten. Ha nggih, Bu. Ki. Is. Oh iya. Ha iya. Dibawani caping gunung. Oh no. Mbak Ariati. Wah, wow, walah alhamdulillah. Matur suwun, iki mau aku ra jaluk lho, Bos. Tenan nggih. Saking Pak Lurah Mas Bagong. Nggih. Oh, enci. Ngersakaken capek. Ripek gedang, ripek telo. Apa kuwi? Nyambut gawe bareng-bareng. Eh, ora nyambung. Lah piye ta? Arep madeng ra napa-apa. Sidik edang matone rata. Nggih. Nggih. Ayo, Mbak. Capek gunung, Mbak. Niki sing penyanyi saking Sumber wae nggih. Eh, Sumber, Mas. Sumber. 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 Krunguku Sembir. Kok sampean iki anggere lodo bengi sok katarak apa, Mas? Eh, kok katarak? Eh, katarak iki pripat yo, Mas? Katarak pripat. Lha apa? Iki budek. Enjing. Seneng aku budek ora apa-apa. Wis ditindingi iki lho. Lah, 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 lah. Oh! Asline jenenge Jarwo. Eh, aduh, sok tahu. Jaslin Jarwo. Jasmine. Kok saya parah ya, Pak. Saya parah. Ya. Iya, nama macam. Aku ngangguk. Jano. Alhamdulillah. Tak kudang nih sinten Mas Bagong? Pak Lurah. Pasar kudang Pak Lurah, ora kualat iki lho. Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Tak kudang nih Pak Lurah. Sing bagus. Sing bagus, bagus dewe. Sing ganteng. Oh, Mas Dalan. Oh, Mas Lento. Hah? Ora apa-apa. Aku cemburu nak ngono kuwi. Lah. Cemburu. Ora ta. Masak wis duwe rasa cemburu. Jenengan nyuwun dikudang. Ah, nyuwun dikudang. Nggih, kudang, Mbak. Tak kudange Mas Dalang. Heeh. Sing ganteng-ganteng dhewe. Sing abang-abang dhewe. Bagus tanpa irus. Nggih, mboten. Iya. Ya no, lanjut. Cih. Kembang ae. Hawaton. Gunung. Oh!
polanya malah kaya wong keneng sendri. Polai lho. Nak bokongin rucut ngene. Gogrok kabeh iki lho. Wah, gogrok. Apa iki? Gogrok kok mbok luweh. Stop. Kok ngono kuwi polahe wedokan iki sing feminim. Ya ya, aku tak feminin. Kaya feminin apa feminin? Kaya aku ya Mas Bagong. Feminim ne lho. Ya lho Mbak. Diteni wae. Kaya wong keri. Aku ya iso. Iso. Iya. Semangat lho. Ya semangat. Karo Ki Dalang Wisnu. Nggih. Alhamdulillah. Nak wedok mah dinyak-nyak ya Allah. Terima. Menika ngangge reyot napa mboten? Ndi, Pak? Mas Bagong ngangge reyot mboten? Mas Bagong. Bancine nganggo gulung mboten? Sing didunke gundul sik napa sikile sik? Kosik. Waduh bahaya. Sampeyan kok pede men to, Mas? Lho sampeyan iki Bagong ning kene larang lho. Yo nganggo reyot to. Larang. Lah piye to? Aku nak kene iki ora piye-piye nak. Aku nak karo Pak Trimo iki lah. Babakan hitungan iki. Lah, tenane lho, Mas. Sorry. Lah ngono. Lho, tenan. Niki disekseni piye nonton kathah lho. Tenan kuwi. Nek ora bayar sampean kok ora gresul lho. Ora. Lah, tenan kuwi. Paling dibine ya tak gobani. Lho, lah kurang ajar. Patas. Panas. Hutan-hutan panas, panas-panas, aling-aling, tapi... Oh, panjini. Ya! Hey!
Nek ora ora apik iki. Ora gelem gulung. Gulung. Ora sah gulung. Gulung ana ider nyanggon tamu menawa iku saweran. Lho, tambahi ra ya. Eh iya, tetep tambahi. Rasa. Ya lho, ngono lho. Simburi lho. Iki to. Brondong. Aduh, brondong. Brondong marontong tua. Rasa dadake pas dalange brondong lho. Aja wes nek sing duwe, Mbak. Oh iya, kayak sengar cengel sengendang lho. Aduh. Nadian wadon sarto Bonge.
matur suwun. Iya. Kayang. Kayang di endi? Matur suwun. Pun sampun aturaken nika wau pamudan saking Bapak Sutrimo. Sutrimo Bapak Lurah. Nggih. Bapak Lurah niku enten wedine. Napa? Lurah selalu terarah. Telu sing diarah. Napa meon? Siji, katentremaning warga. Nggih. Loro, kemajuaning desa. Nggih. Telu, kemakmuraning masyarakat. Kuwi lurah. Ngoten. Nah, aku lurah ki ana wedine, Mas. Pripun? Lurah ki ngelu-ngeluning sirah. Kok iso? Lah. Ayo, lah ki angger nyumbang ki tak ora-ora ki angger nyumbang ki paling ora ki pol-poli ki nyatus. Lah kuwi sedina. Sedina ki biasane ronggon. Lah nek seminggu. 100 ping seminggu. Oke, okay, bos, gajine nek ngelu-ngeluning sirah. Mula ana aku dadekke lurah nanggonku ya ora gelem kok. Rasah, Mas. Wah, sumbangane akeh tenan. Camat. Calon wari. Menika wau saking Karawitan pundi? Plumbon. Puspito Laras. Jenengan wau Mas Tani nek yogane tasih ABG. ABG salah. Apa kuwi? Sing leres niku PNS. PNS, apakah itu PNS? Pini sepuh. Neng ijek kompak. Ayo hebat. Semua ngate jeneng gede. Lho, terus banget aku nak ngene iki. Penyanyine ya ijek kecut-kecut. Heeh. Ijek penak-penak. Jek kecut. Kecut kan jek nom-nom. Neng ya ana sing kecut iki ya ana sing tua ya kecut nom ya kecut ya ana. Napa? Kelek. Oh, kelek bener. Nggih, menika tahun 2019 akan menghadapi pesta demokrasi. Pesta demokrasi lho, kuwi awake dhewe kudu ngati-ati. Walaupun baju kita tak sama, baju kita beda, tapi hati kita harus bersatu. Nggih. Lho, kuwi kudu. Nggih, betul. Oh. Mas, beda pilihan aja nganti pegatan, beda pendapat aja nganti pegat, beda panemu. Apa nah? Panemu. Penemu aja nganti padu. Ha iya. Wah, iki kok kudu awake dhewe kudu rukun. Ha iya. Apa nek kabeh iki sedulur? Nggih, yes, sedulur. Ki uga iki ditanjake Mas penyanyine. Oh, nggih. Panjenengane Mbak Sinta, ayo sepote, Cok. Ayo Mas Sulis. Iye, selamat malam. Halus menjule. Jan. Halus. Ya Allah, Mbak. Nggih. Makmu apa to, Mbak? Kula. Nggih. Ha nggih sego. Kok arek lembut ngono. Nggih. Ha nggih wilujeng dalu kagem Mas Dalang. Nggih wilujeng dalu, Mbak. Nggih. Pripun? Kula king napa niki? Kok kenapa iki lho rene ya kon nyanyi. Oh iya. Keng nyanyi. Jenengan iki ya apa ya kon isah-isah lah ya. Menawa keng laden karo dalange ya ora apa-apa. Masuk. Ya iki masuk, Bos. Masuk. Kesenengan dalange, Mbak. Oh ngono. Dek Sita asli dari mana, Dek? Kula saking Plumbon Suruh. Plumbon Suruh. Nak kalih daleme Pak Yadi dalang niko? Kula adike. Adike. Iji. Masyaallah adike. Nggih. Mbak Ari niku nggih, mbake kula. Tenanan? Nggih. Wani ah. Apa, Mbak? Atasi, Gong, atasi. Wah, masuk ya. Masuk, heeh. Masuk, Dik. Bebas dadi nak Mas karo Mbak kan bebas. Bebas. Dik. Pripun? Malam ini kamu pakai baju ijo ya? Matamu nang endi? Lah kok matamu nang endi iki? Lah wong cetok-cetok nggo abang ngono kok ijo iki lho. Memang cinta itu membutakan hati aku. Alah gombal. Lekas gombal. Heeh, gombale metu. Dek, pripun? Oh, Dek niki nggih. Sapa iki, Mong? Lho, Lali. Tukiman-tukimanmu iki. Heh. Dek Tukiman. Jesslyn. Dek,
Dek Jesse. Apa angel tuh jadi jenengku ki? Dek Jesse yang cantik. Iya mas. Ba- bapak kamu juragan ayam ya? Kok tahu? Pantesan kamu bau belek. Siapa? Joko. Joko. Oh lah kurang ajar kok. Joko. Ya jadi tutut-tutut nih. Malam ini mau nyanyi apa cantik? Aje, dereng enten pamundutan. Oh, sampun mau dereng? Dereng. Dereng. Oh, dereng. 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 Yo. Oh. Egois yo kena. Lagune piye egois? Ha nggih, marat ingkang nunyuk player. Masih bersama campur sarine Indonesia. Thank you.
Ije. Yo. Duduk, Dik. Ije. Ah, adine Pak Yadi. Masuk. Masuk. Mas coba sijine incipi genti. Oh, nggih. Mbak Dian. Ah, Mbak Dian. Sepate, Co. Dian Karisma. Mas Bagong nak ngono iki, Mas. Jet. Semplok ah. Mantap. Ha iya, kaya ngono milah kaya ngene. Nek ngene kok niki nggowo gek kaset ngono iki. Oh, gek kaset. Ya ampun. Ampun ku yo. Ge pepak-pepak donya, Bos. Heeh. Orang pepak-pepak yo ngebak-ngebak iku yo. Lah wong ayune yo ngene lho. Piye, Mbak? Piye, piye? Lah, lah. Pola itu. Wih aku sing heran iki bokong iki sing balok. Mbak mati yo. Aku rasa memel yo. Mbak iki lho memel banget. Ya lho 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 lho. Iki aku padahal kuru banget lho. Apa ya, Mbak? Ora padahal. Kuru. Kuru kan daging iki. Ji. Ya kayak nak nak coroan iki kaya berbi boneka. Oh ngono. Corono gunung. Lah iki apa? Aku apa, Mas? Kuwi kaya weden manuk. Masak weden manuk lho. Engko arego mulih karo sing ngendang. Ge dolanan anake nang omah syarat setan. He, mangi gue ape. Lulu gue. Tapi yakin lho. Heeh. Ayune ra umum. Ra umum. Tenan. Lah iya, kandhane wis ayu tanpa rupa sih. Ayo ah. Je. Tak omongi wong seniman kuwi ya dadi seni kuwi iki ora oleh gampang nesu. Sapa sih nesu? Iki gur acting. Lah kuwi keriwan kuwi macam. Nak gampang nesu kuwi cepet mati. Astagfirullahalazim ya Allah. Kowe kok nyedak-nyedaknya aku ngono to, Mas? Ora nyedakke. Aku ngomongi. Lah ngono. Ya Allah ayune. Aduh, berarti aku kudu ngono terus ya? Heeh. Kat engko. Nggih. Nggih. Ayo opo? Ayo opo terus adene. Oke, malam cantik mau nyanyi apa iki? Ini ada manut di sini napa permintaan? Permintaan boten dereng enten iki. Once. Egois. Manut. Nggih, permintaan apa? Egois. Ada dereng. Permintaan egois. Okay. Oh iya. Yeah. Dari siapa? Dek. Oh, Mas Pur. Oh, Mas Pur Cinci. Jadi egois terus ya, Mas Pur. Egois. Iya, ada satu bang lama. Apa iki? Egois. Wanyar lho iki. Ya wis ora suwe to. Bar dicet tok. Iya. Bar dicet wanyar. Egois, piye lagune sing piye? Sing penekno blimbing kuwi ngono kae lho. Piye to? Angelmu ntar bukan iki. Kimplah, kimplah. Harusnya tak begini. Di antara kau dan aku sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Apakah mencoba jujur
lagi bo. Sono pamundutan sapa kemau bapake saiki genti buke. Ibu nggih. Nyuwune gubuk asmara, Mas. Oh, nggih, ngersakaken gubuk asmara. Kirekuase Bu Ari. Jadi gubuk asmara nek ge apa jenenge gejuk apa? Gedruk, gedruk. Iya kuwi maksude. Kok gejuk iki? Tandur. Kalian ibuke Bu Ari. Nggih, kan nembang Bu Ari. Pendutan saking buke. Buke. Ibu wakil. Oh, nggih. Oh, anake saiki. Ibu. Oh, warga berseniman. Wakil rumah tangga. Iya. Bapak pundi? Bapak ya wis. Ciuman. Ciuman rapopo. Aja ora senen ibuke aja. Ora. Mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Krak-krak-krak mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Ayo. Tambah jamu. Ayo. Gade iki. Kok ning mburi. Kayo iki lho wong aku lanang kok ajak-ajak iku. Oh iya, Ding. Lah sapa roh kowe sisan? Wah ora, maafno, Dong. Wis ndang ayo. Lupakan. Ayo Bu Ari. Iya, siap. Berdiri sini. Oh, berdiri. Iya, dong. Berdiri dong. Jumuneng, iya, jumuneng. Panyuwunan saking ibuke nggih. Nggih. Nah, bubuk asmara. Ora nyono lho, nak ayes. Pripun? Putrane Pak Trimo iki jeneng Asto. Iya, piyai gantenge kok ngono ya. Nggih. Pak men tak cim. Mriki iki berarti bibit-bibit seni itu banyak. Nggih. Sebenarnya banyak. Ngatur. Anggere gelem gali gelem golek itu. Nggih, kalau wau si kembar sampun. Si kembar sampun. Agung kalian pandu. Bangge aku yo mak deg-degan kaya arep gerok-gerok. Ih, cah semono kok iso dalang. Nggih to. Jan. Jan aku ora iso. Sing dalang putrane yo sing nangis ibune. Masa nangis Bu jenenganmu? Wah. Bangga to. Gubuk asmara Bu. Gubuk asmara, monggo. Thank you.
barang iklane. Biar apane jos. Ji, karepane sapa sik no? Ya, kondang no kompak. Campur sari tertua di Indonesia. Kok wow. Tertua lho? Berdiri sejak tahun 45. Loh, kok iso lho, Mas? Nyonya menir. Oh, berdiri togune. Sampun Bu E. Gugu Kasmoro. Kasmoro. Nggih. Angger di Bu-bu ngono ki malahan. Bu-bu. Lho Bu-bu. Bu Mi Bu. Ya ora to, Mas. Nggih. Pripun? Matur suwun iki dibacutke ana ing gara-gara Mas mergo lakon iki tuwa tur dawa. Oh, nggih ngaten. Nggih, nggih. Nggih. Dibacutke ana ing gara-gara. Nggih, nggih. Larase pelok.